Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah. Tanganku pas genduk Mega sing wis meh dewasa. Mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Wah, iso SMA wis medeni lho Truk kuwi. Medeni piwah wis nonton basic iki aku jan acung jempol kok. Isi timur suarane wis kaya ngono to. Yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh nek uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambah si Timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata, Truk. Muga-muga aja mantek ning dalan oleh sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya, Truk. Pak Kudang, Mbak Mega dia pesinden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata, Truk. Sing angka loro kuwi kadangku Werda sing saka Laladan Boyolali, Mbak Yu Hajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka 3 kuwi ya pesinden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi Truk desane? Ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Setyawati. Setyawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Gogorante. Oh, Bogorante. Kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih, Celak Dik Mega. Oh, Celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh, mboten tanduk, Mbak. Dereng. Dereng. Menapa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lah napa? Lho, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Bisa dadi dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setyawati. Lajeng sisipun malih menika Ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang pesinden silep godhong gayong. Irung indel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, ngangeni. Wah, wingi bar saka Plembang nderekke anakku Bayu ning Plembang mulih nggawa empek-empek. Aku di oleh-oleh nggo Pak Petruk mang rasake empek-empek kula. Wah, Pak iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong wis saka ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan jan ora umum. Jan nganggo suun bar wah suune ting-ting seruwut. Ha iya. Tinggo genepe simpek-empek mau ha iya. Salajengipun menika Ibu Rosiati ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Nai Mbak Darasini saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para pesinden. Inggih tasih waris kula piyambak mugi apuningan para pamirsa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Joko Raharjo saking Kartosuro, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pakde Nyoto Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Iya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pangrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga
saka paguyuban amardi budaya dadi indah ing dicekak abdi ngabdi marang masyarakat ngabdi marang negara ngabdi marang agamane lumantar seni iya ditambah bintang tamu pelawak sing digodhog sing ora sompok siapa ya siapa maneh yen dudu Mas Garing karo Mas Bagong Mas Garing Nun kaya ning jero ngeleng dawuh terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Garing regeng gayeng anteng menika khas Kediri nggih disiplin mirsani wayang disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang nggih riyen kondang saiki wis rapati kondang pun Petruk tuwek ajeng napa mila kula nyuwun Mas Gareng napa Pak Petruk ampun dikritik marga wis ora duwe masa depan isane ya wis kaya ngene iki ya gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Gareng ning langge tesih wonten perbawanipun mboten nical sedayanipun ning perbawana tasih wonten Pak nggih to nggih malah kula ora ngrumangsani iki Mas Gareng lho biasane sing duwe niku malah sok mboten ngrumangsani inggih dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa ngaten nggih contone entut niku sing duwe mubal-mubal ning ora krasa lah nggih kaya sampean demben niku to nggih wah ning wonten ingkang nuwun sewu wonten ingkang kula protes menapa jare Dik Mega niku wong tuane seni anak-anak ya seni gene anak kula kok mboten nuruni kula lah sebabe napa mang takon awake dhewe lah kula niku bendina seni lho Pak ning anak kula kok mboten Pak kamu pendak esuk lho Gong seni iki sik iki sajake iki salah tompok iki sering surup seni niku kesenian keendahan nek seni sing menang karepe tak pipis niku to nggih nah sanes niku oh dadi seni niku bab keendahan to nggih oh keendahan kok nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau Mbak Mega Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden ning istana kuwi mergo saka didikan lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike kuwi tembangmu ngarep mau oh lho ya bocah kuwi tamatno to angkat cilik iki senengane nulis senengane maca gedene paling mboten nggih pegawe marga seneng nulis nggih pegawe gudang garam mesti oke-oke ngono cara luputo nggih mung sekedhik umpama cilik menika seneng latihan nembang karaoke kumpul karo penyanyi-penyanyi paling mboten nek gedhe nggih sak urarane dados sinden penyanyi kaya Mega kuwi ya cilik diwarai sulo seneng bawa-bawa saya pinter dadi dalang putrane Pak Anom iki dadi dalang Mas Bayu lha iya ketok ta lah kaya anakmu ngerti dhewe to wong tangga-tangga wis do ngerti lah iya to anakmu wedoke mbok gula wentah SD kelas 4 saiki meteng to kae lah ora apa to tegese ki lemu awake menika ora kena nesu gosip kowe ora tak tutuke biasane wis nglairke kok oh malah nemen ora anak mula sing dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi iki weca ning nek wong makarya duwe pegawean luwe-luwe karyawan pabrik gudang garam kene duwe penyakit bakmi kuwi kudu disingkiri nek bakmi didahare ning nek penyakit bakmi kudu disingkiri Kusih to dijelaske reng piye kuwi karepe penyakit bakmi iki ana bakmi saka BAKMI B kuwi bosen A kuwi aras-arasen K kuwi keset M kuwi males I kuwi isin oh wis wong anggere penyakit kuwi mesti ora bakal sukses kusik yen papat kuwi aku cocok isine kok ora entuk iki apa lah wong yen ora duwe isin terus kepiye lho tegese ki aja isin takon yen bener-bener ki ora ngerti lah dicethake ngono lho wong isin ora duwe isin kebeneran ki awake dhewe to kok iso apa ana wong bengi-bengi pupuran putih ngene iki lha wong ora duwe isin ning kebeneran
Lho, iki bot-bote kanggo nyukupi anak. Apa kowe ora ngerti? Aku ki gek ngrasake anakku jengkel. Lah mbok dipateni. Lho, balik sadis. Ojo gawe Lah wong anak kok dijengkeli anak iki. Pripun? Tak kula rewangi dandan Bagong kaya ngeten niku lah bot-bote nggo nyekolahke anak. Ora usah nangis kok Tak sekolahke tak rewangi ndagel malah mboten munggah. Ora munggah. Nggih lagi sing marah-marahke ya boyo dikandani kae perunanmu kae. Lho wong sing gawe kowe kok sing ngandani aku. Ya nek mbok menawa iso kenapa? Ya ora iso ku jenenge wong tuwa ora tanggung jawab. Mula wong tuwa gedhekke anak, butuhi anak, makani anak menika wajib napa hak. Ya kewajiban to Le. Wong tuwa makani anak menika hak napa kewajiban Mas Petro? Kewajiban. Marko anak niku amanah saking Gusti Allah. Kirang pas. Kirang pas. Wong tuwa makani anak menika hak. Ya Kok iso? menawi mboten percaya mangmirsani tiyang ndulang anak nika lak nggih. Hak. Apa temuan ndulang bayi kok kewajiban ngoten niku. Oh, semprul iki plesetan reng iki. Niku Ora. Apa? Kuwi gumantung mboke. nek Kene bojoku kae ndulang anakku ora hak-hak ngono kok. apa piye? Teko sak pireng dublake ngono. Kuwi plesetan ngono kuwi. Lah kula anakmu do biyeng-biyeng. Biyeng wong. Ha saiki anake dipakani apa? Lho, nek saiki wis model-model merek-merek nggon toko akeh. Heeh. Ana Serelak, ana apa-apa. Nek jaman biyen cilikku nggih gedang. Nggih Mas Ah, Petro. Nggih. Gedang, Gedang apa sing ra ono wite? gedang kluthuk. Ah, ono akeh. Gedang napa Mas Petro? Gedang kepok. Alah, gen kula tukul telu. Gedang raja. Ah, raja ya werna-werna. Lho, Ono. gedang kok sing ra ono wite gedang. Ono. Apa? Gedang goreng. Lah arek apa to? Kuwi jenenge plesetan. Ah, kowe mau geblake kok marah ya. Gedang Oh. sing Oh, ra ono wite senengane gedang kok. goreng. Oh. Gedang apa sing hurufe mburi mingkem? Gedang susu. Wah, susu metutu, susu. Susu. Gedang kep Kep urung cocok. Pok. Nah, kepok mengo to kepok. Ora ana gedang kok mburine Aksara mingkem. Ana Apa? gedang enom. Gedang enom. Ya. Ya. Mingkem. Ya. Gedang mlempem ya enek. Niku lak keripik gedang. Nek gedang mboten mlempem. Wah, tak takoni ora ngerti nuwun sewu niki kula Nggih. ajeng ngetes Bagong. Monggo alam-alaman mriku. Kowe tau ngerti kebo? Apa? Kebo. Kebo anggonku desa ya nggone to. Kuwi duwe sikil apa ora? Duwe, Ah, jaran. duwe. Kuwi ana sikile ra? Ana sikile. Ah. Jaran kebo karo sing gawe urip dikeki sikil. Ayo. Lah sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Kuwi yen iso, wo kowe ngelmu perbintanganmu, binatanganmu nek kok perbintangan. Mergo ula mlakune ndlosor. Nek Ah. kebo mlakune brangkang. Alah cetek penemumu. Pripun Mas Petro niku Mas? Dereng mudeng niki kula. Ah. Piye? Sebabe apa? Yen kebo jaran dikeki sikil karo sing gawe urip ning yen ula Kula kok ora dikeki. dikeki. Sebab yen dikeki sikil nyokot. Pemalah nyokot. Sik. Ula ki mlakune ndlosor. Lah iya kuwi yen dikeki sikil nyokot. Iki ana ula terus kek ana sikil. Lah nyokot. Mudar aku iki. Yang sing marai mah ya Bagong kok. Iki jenenge Plesetan. plesetan ngono kuwi. Karepmu wong kene akeh lumute kok. Ula nek kei sikil nyokot. Ulane disolasi cangkeme iki. Lho, kok sik to kowe iki tukang barang ledek kethek apa piye kok nyolasi ula iki? Oh, kowe tak takoni ra iki yen pengalaman padha-padha. Apa? Kowe ngerti bis? Bis, Ngerti? bis motor kuwi. Ha, ngerti to? Halah pinggir dalan gedhe akeh. Ha, kowe ngerti sepur. Sepur ana, sepur ngerti. Kowe ngerti pesawat. Ngerti? Ha, apa bedane bis, sepur, pesawat? Bis mlakune nang nggon aspal, sepur mlakune nggon wesi, pesawat mlakune nang dhuwur. Ah, yen perkara kuwi ora takon kowe, takon cah TK kowe ngerti. Napa Mas Petro? Kula dewangi. Napa niku bis, sepur Kowe karo pesawat? ora wong bodho kok golek bola. Lah njuk ewang-ewang kok. Bedane Heeh. iki sepur kuwi yen mundur Hmm, kuwi jenenge langsir. langsir.
bis kuwi yen mundur kuwi atret. Nek yen pesawat kuwi yen mundur penumpang rugi. Mergo wis korban wektu, korban tenaga. Oh, delay to. Wah, pesawat yen diundur penumpang rugi. Wah, ora ngerti kowe ora tau numpak pesawat kok kowe. Wis gila ora ngerti. Sing ngomong sapa? Ah. Sumpah aku tau numpak pesawat engkok tahu aku. Lho wong-wong mabuk kowe kok sombong. Oh, jenenge wong Kowe gene ngerti ora kucing? Kucing ngerti? Ngerti. Kucing menek. Tiba, buah sing dhisik napane. Napane Mas Petro? Pripun? Kucing niku menek. Nggih. Tiba, buah niku sing dhisik napane? Ya awake kabeh no. Salah. Sikile. Mboten bener, Sikile. Salah. Buntute. Salah. Sing tiba apane? Sing dhisik meneke. Kucing menek tiba bok. Sing dhisik ya meneke. Lah kok iso awake iso sikile iki? Lah nek kucing iki ora menek, lah ya ora tiba. Nggih, Pak. Bener, kok tak ewangi kowe. Kowe agar pinter tak ewangi. Ego sikil nyokot. Iya ula mau. Ih seri. Panjenengan nang betheki getos, Pak. Emoh. Ngene iki lho digoleki sawape lho. Oh kowe yang dibetheki Pak Nom rung tau ngerti kok kowe kok. Napa? Lho pertanyaan iki gampang mudah tur cetha. Napa? Lho. Lah kowe takono kok malah napa aku. Iki anu mayar-mayaran we. Oh. Napa Mas Pedro? Rupane kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo ning dudu kebo. Modiar kowe. Ya aku. Kok sing mayar-mayar mawon to, Mas. Mayar to iki jane. Anu, gudel. Du kuwi anake. Sapi. Du wis beda ya. Apa, Reng? Loh, Apa? aja takon aku. Oh, wong sing betheki panak anom kok. Lah napa niku? Gambar kebo. Kowe ra kecegur kowe. Rupane kaya kebo, sungune kaya sungu kebo, bentuke ireng kaya kebo. Gambar kebo? Apa gambarmu? Lah kok le gampang men sepele wong gambar kebo. Rupane kaya wedhus. Awake kaya wedhus ning dudu wedhus apa? Gambar wedhus. Dudu. Apa? Kowe. Cempe ya. Lho kok dikroyok. Lah, Kewan apa sing uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Lah iki. Kewan apa uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Mak aku nyawang selendang biru. So semih kula nyuwun ngampil lindangipun Mbak Indah Laras, Mbak, monggo. Neno
Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. Setiamu Ya Selendang biru. tatapan janjimu selendang biru. larak disamperke lesung jumengglung seru imbal-imbalan lesung jumengglung Gareng apa truk Gong piye Kang saya wengi wah hawane saya adem kepenak ya Truk ah iya hawa ki anggere adem mangan ki enak ya Truk iya rong piring bet telung piring ditanduk goreng wah jan dening panitia pancen iki para kanca diuja kok Gong lah iya. Wah, kene metruk mburi kelir goreng bakmi. Wah iya. Nggo ngopeni para kanca pengerawit. Lah iya. Udane wis ora ana ning ganti angin. Iya. Ning ora apa-apa malah seger nyang awak. Wong tanpa angin ora iso urip. Iya. Bengi iki awake dhewe nderek tasakuran. Minimal pendak tahun sekali PT Gudang Garam TBK Donorasa. Iya. Akal yo nak ing sesama ya, Truk. Gelar kelir. Secara langsung PT Gudang Garam TBK ikut melestarikan kesenian kita wayang kulit. Iya. Jroning nganakake kita sakuran kanthi gelar wayang ora mung saka Solo dalange, uga gak lali para kadang dalang lokal uga dipentaske, ditampilke. Kuwi jenenge asas pemerataan ya, Truk. Iki saka Solo nggawa gong wayang komplit. Iya. Ala-ala pirantine dhewe. Heeh. Pesinden, wah iki akeh sing padha lenggah.
tanganku pas genduk mega sing wis meh dewasa mung anu iki munggah kelas 1 SMP. Wah, iso SMA wis medeni lho Truk kuwi. Medeni piye wah wis nonton basic iki aku jan acung jempol. Isi timur suarane wis kaya ngono to. Yang laras ya pas, yang irama ya mudeng. Wong pancen wong tuane ya seni kok, Kong. Lah iya wis bola-bali uyuh nek uyuh seni ndelalah kok, Truk. Iya. Iki jago kita dari Kediri, Mbak Mega. Iya. Ambah si timur wis ngambah ning istana. Kepara nyata itu. Moga-moga aja mandek ning dalan oleh sesindenan bisa berlanjut selamanya. Gusti ngijabahi ya terus. Tak kudang Mbak Mega dia presiden sing kondang kaloka. Amin. Waton teteken tekun kok ora tekan. Kepara nyata terus. Sing angka 2 kuwi kadangku Werda sing saka Laladan Boyolali Mbak Yuhajah Sriwarasi Sutrisno. Iya. Terus sing angka 3 kuwi ya presiden lokal saka Kediri kene. Kok ngendi Truk desane ben ngendika dhewe. Monggo Mbak keparenga ngasta mikrofonipun saking pundi Kedirinipun. Nggih, dipun tepangaken nami kula Setyawati. Setyawati. Menawi asli nggih saking Lumajang. Oh, Lumajang. Nggih. Oh, lajeng lenggah wonten Kediri mriki. Nggih, mengembara. Wah, mengembara. Jan mengembara. Lajeng wonten pencokanipun wonten pundi, Mbak? Nggih, dateng anu Gogorante. Oh, Bogorante. Kecamatan pundi menika? Ngasem. Ngasem. Nggih. Celak Dik Mega. Oh, Celak Dik Mega. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Setunggal. Oh. Mboten tanduk, Mbak. Dereng. Dereng. Menapa pengen gadah anak dadi dalang? Nggih, lah napa? Lho, nek nggih ya dilatih to mbok sithik, dilatih putrane. Ben dadi dalang. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Setyawati. Lajeng sisipun malih menika Ibu kita Darsini saking Sragen. Nggih sing wis kondang presiden silep godhong gayong. Irung indel bathuke nonong. Iya. Ning ngangeni kok, Gong, ngangeni. Wah, wingi bar saka Plembang nderekke anakku Bayu ning Plembang mulih nggawa empek-empek. Aku di oleh-oleh nggo Pak Petruk mangrasake empek-empek kula. Wah, tak iso menul-menul empek-empek ini. Ah iya wong wis saka ikan karo glepung kok. Iya. Anjen disuruh kecap kuwi jan jan ora umum. Jan nganggo suun bar wah suune ting-ting seruwut. Ha iya. Tinggo genepe simpek-empek mau ha iya. Selajengipun menika Ibu Rosiati ingkang pidalem wonten ing Boyolali. Nai Mbak Darsini saking Sragen. Ingkang pungkasan menika baboning para presiden. Inggih tasih waris kula piyambak mugi awuningan para pamirsa pinwara miyarsa. Mbak Endah Laras menika inggih putra dalang. Putra Kamas Ki Dalang Sri Joko Raharja saking Kartosura, Surakarta. Mbahipun nggih singa-singaning dalang. Suwargi Pakde Nyoto Carita alias Dalang Bagong. Menika wayahipun. Iya. Iya uyuh seni iki. Iya. Mula kok apa-apa iso. Pancen Nyai Bei kok. Ha iya. Pengrawit kaya dasaben kanca ngupaya boga saka paguyuban amardi budaya dadi indah ing dicekak abdi, ngabdi marang masyarakat, ngabdi marang negara, ngabdi marang agamane lumantar seni. Iya. Ditambah
bintang tamu pelawak sing digodhog sing ora empuk. Siapa? Ya sapa maneh yen dudu Mas Garing karo Mas Bagong. Mas Garing, Nun. kaya ning jero ngeleng. Dawuh, Terus pundi menan mriksani swasana dalu menika Mas Garing? regeng gayeng anteng. Menika khas Kediri. Nggih, Disiplin mirsani wayang. disiplin mirsani wayang dasare sing dipirsani nggih dalang kondang. Nggih, riyen kondang saiki wis rapati kondang. Pun Petruk tuwek ajeng napa? Mila kula nyuwun Mas Garing, Napa, Pak? Petruk ampun dikritik marko wis ora duwe masa depan. Isane ya wis kaya ngene iki, ya wis gelem ora gelem wis Petruk tuwek ya sing ngene iki wajib sing sabar sing mirsani nggih Mas Garing. Aning lak nggih tesih wonten perbawanipun. Mboten nical sedayanipun ing perbawa niku tasih wonten, Pak. Nggih to. Nggih. Malah kula ora ngrumangsani iki Mas Garing. Lho biasane sing duwe niku malah sok mboten rumangsani. Inggih. Dadi sing duwe niku ngubal-ubal niku malah sok-sok mboten krasa. Ngaten nggih. Contone entut niku. Sing duwe mubal-mubal ning ora krasa. Lah nggih kaya sampean demben niku to. Nggih, wah. Ning wonten ingkang nuwun sewu wonten ingkang kula protes. Menapa? Jare Dik Mega niku wong tuane seni, anak-anak ya seni. Gene anak kula kok mboten nuruni kula. Lah sebabe napa mang takon awake dhewe? Lah kula niku bendina seni lho, Pak. Ning Nggih. anak kula kok mboten, Pak. Kamu pendak esuk lho, Gong, seni iki. Sese iki sajake iki salah tompok iki. Seling surup. Seni niku kesenian, keindahan. Nek seni sing menang karepe tak pipis niku to. Nggih. Nah, sanes niku. Oh, dadi seni niku bab keindahan to. Nggih. Oh, keindahan kok. Nek rembugan ki sing rada cetha kaya sing dingendikake Mas Petruk mau babakan Mbak sapa sing cilik mau? Mbak Mega. Mbak Mega iso nganti tekan nganu ngendi kuwi ditimbali nang Bapak Presiden Ning istana. ning istana kuwi mergo saka didikan. Lah didikan kuwi saka cilik tekane gedhe bocah kuwi apik lan orane didelok saka cilike. Kuwi tembangmu ngarep mau. Oh, lho ya. Bocah ki tamatno to. Angger cilik ki senengane nulis, senengane maca, Sok gedene? paling boten nggih pegawe. Margo seneng nulis, Nggih, seneng maca. pegawe gudang Kuwi garam. mesti ya? Mesti oke-oke ngono. Nggih. Kalau luputo nggih mung sekedhik. Umpama cilik menika seneng latihan nembang, karaoke, kumpul karo penyanyi-penyanyi, paling boten nek gedhe nggih sak orarane dados sinden. Penyanyi. Kaya Mega kuwi ya. Cilik diwarai suluk seneng bawa-bawa saya pinter dadi dalang putrane Pak Anom iki dadi dalang Mas Bayu. lha iya ketok ta lah kaya anakmu ngerti dhewe to wong tangga-tangga wis do ngerti Lah iya to. anakmu wedoke mbok gula wentah SD kelas 4 Heeh. saiki meteng to kae Lah ora apa to. tegese ki lemu awake menika Ra. Boke. Ora kena nesu. Gosip kowe. Ora Ora. tak tutuke. Biasane wis nglairke kok. Oh, malah. Malah nemen. Ora. Mula sing dingendikake Mas Petruk mau kae babakan dahar bakmi. Bakmi iki weca. Ning nek wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan. Wong makarya duwe pegawean luwih-luwih karyawan pabrik gudang garam kene duwe penyakit bakmi kuwi kudu disingkiri. Nek bakmi didhare nak ning nek penyakit bakmi kudu disingkiri. Kusit to. Dijelaske reng piye Ana karepe? penyakit bakmi iki. Ana bakmi saka BAKMI. B kuwi bosen, A kuwi aras-arasen, K kuwi keset, M kuwi males, I kuwi isin. Oh. Wis wong anggere penyakit kuwi mesti ora bakal sukses. Kusik yen papat kuwi aku cocok. Isine kok ora entuk iki apa? Lah wong yen ora duwe isin terus kepiye? Lho, tegese ki aja isin takon yen bener-bener ki ora ngerti. Lah dicethake. Ngono lho. Wong isin ora duwe isin kebeneran kuwi awake dhewe to. Kok iso? Apa ana wong bengi-bengi pupuran putih ngene iki? Lah wong ora duwe isin ning kebeneran. Lho, iki bot-bote kanggo nyukupi anak. Apa kowe ora ngerti? Aku ki gek ngrasake anakku jengkel. Lah mbok dipateni. Lho,
Kole sadis. Aja gawe Lah wong anak kok dijengkeli anak iki. Pripun? Tak kula rewangi dandan Bagong kaya ngeten niku lak bot-bote nggo nyekolahke anak. Ora usah nangis kok Tak sekolahke tak rewangi ndagel malah mboten munggah. Ora munggah. Nggih lagi sing marah-marahke yo mbaya dikandani kae perunanmu kae. Lho wong sing gawe kowe kok sing ngandani aku. Ya nek mbok menawa iso kena. Ya ora iso ku jenenge wong tuwa ora tanggung jawab. Mula wong tuwa gedhekke anak, butuhi anak, makani anak menika wajib napa hak. Ya kewajiban to Le. Wong tuwa makani anak menika hak napa kewajiban Mas Petruk? Kewajiban. Kewajiban. Marko anak niku amanah saking Gusti Allah. Kirang pas. Kirang pas. Wong tuwa makani anak menika hak. Ya Kok iso? menawi mboten percaya mangmirsani tiyang ndulang anak nika lak nggih. Hak. Apa temuan ndulang bayi kok kewajiban ngoten niku. Oh, semprul iki plesetan reng iki. Niku Ora. Apa? Kuwi gumantung mboke. nek Dene bojoku kae ndulang anakku ora hak-hak ngono kok. apa piye? Teko sak piring dublake ngono. Kuwi plesetan ngono kuwi. Lah kula anakmu do biyeng-biyeng. Biyeng-biyeng wong. Ha saiki anake dipakani apa? Lho, nek saiki wis model-model merek-merek nggon toko akeh. Heeh. Ana Serelak, ana apa-apa. Nek jaman biyen cilikku nggih gedang. Nggih Mas Petruk. Nggih. Gedang. Gedang apa sing ra ono wite? Gedang kluthuk. Ah, ono akeh. Gedang napa Mas Petruk? Gedang kepok. Alah, gen kula tukul telu. Gedang raja. Ah, raja ya werna-werna. Lho Ono. gedang sing ra ono wite gedang. Ono. Apa? Gedang goreng. Lara apa to? Kuwi jenenge plesetan. Ah, kowe mau geblake kok marah ya. Gedang Oh. sing Oh, ra ono wite senengane gedang kok. goreng. Oh. Gedang apa sing ngurupe mburi mingkem? Gedang susu. Wah, susu metutu, susu. Susu. Gedang kep Kep urung cocok. Pok. Nah, kepok mengo to kepok. ora ana gedang kok mburine Aksara mingkem. Ana apa? gedang enom. Gedang enom. Ya. Ya. Mingkem. Ya. Gedang mlempem ya enek. Niku lak keripik gedang. Nek gedang mboten mlempem. Wah, tak takoni ora ngerti nuwun sewu niki kula Nggih. ajeng ngetes Bagong. Monggo alaman-alaman mriku. Kowe tau ngerti kebo? Apa? Kebo. Kebo anggonku desa ya nggone to. Kuwi duwe sikil apa ora? Duwe, Ah, jaran. duwe. Kuwi ana sikile ra? Ana sikile. Ah. Jaran kebo karo sing gawe urip dikeki sikil. Iya. Lah sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Kuwi yen iso, wo kowe ngelmu perbintanganmu, binatanganmu ning kok perbintangan. Mergo ula mlakune ndlosor. Nek Ah. kebo mlakune brangkang. Alah cetek penemumu. Pripun Mas Petruk niku Mas? Dereng mudeng niki kula. Ah. Piye? Sebabe apa? Yen kebo jaran dikeki sikil karo sing gawe urip ning yen ula kok Kula kok ora dikeki. dikeki. Sebab yen dikeki sikil nyokot. Kok malah nyokot? Sik. Ula ki mlakune ndlosor. Lah iya kuwi yen dikeki sikil nyokot. Iki ana ula terus kek ana sikil. Lah nyokot. Mudar aku kok. Yang sing marai mah ya Bagong kok. Iki jenenge Plesetan. plesetan ngono kuwi. Karepmu wong kene akeh lumute kok. Ula nek kei sikil nyokot. Ulane disolasi cangkeme iki. Lho, kok sik to kowe iki tukang barang ledek kethek apa piye kok nyolasi ula iki? Oh, kowe tak takoni ra iki yen pengalaman padha-padha. Apa? Kowe ngerti bis? Bis, Ngerti? bis motor kuwi. Ha, ngerti to? Halah pinggir dalan gedhe akeh. Ha, kowe ngerti sepur. Sepur ana, sepur ngerti. Kowe ngerti pesawat. Ngerti. Ha, apa bedane bis, sepur, pesawat? Bis mlakune nang nggon aspal, sepur mlakune nggon wesi, pesawat mlakune nang dhuwur. Ah, yen perkara kuwi ora takon kowe, takon cah TK kowe ngerti. Napa Mas Petruk? Kula dewangi. Napa niku bis, sepur Kowe karo pesawat? ora ngomong bodho kok golek bola. Lah njuk ewang-ewang kok. Bedane Heeh. iki sepur kuwi yen mundur kuwi jenenge langsir. Langsir. Bis kuwi yen mundur kuwi atret. Nek yen pesawat kuwi yen mundur penumpang rugi.
Mergo wis korban wektu, korban tenaga. Oh, delay to. Wah, pesawat ki diundur penumpang rugi. Wah, ora ngerti kowe ora tau numpak pesawat kok kowe. Wis gila ora ngerti. Sing ngomong sapa? Ah. Sumpah aku tau numpak pesawat engkok tahu aku. Lho wong mabuk kowe kok sombong. Oh, jenenge wong kene ora kucing. Kucing ngerti? Ngerti. Kucing menek. Tiba buak sing dhisik napane. Napane Mas Petro? Pripun? Kucing niku menek. Nggih. Tiba buak niku sing dhisik napane? Ya awake kabeh no. Salah. Sikile. Mboten bener, Sikile. Salah. Buntute. Salah. Sing tiba apa nih? Sing dhisik meneke. Kucing menek tiba bok. Sing dhisik ya meneke. Lah kok iso awake iso sikile iki? Lah nek kucing iki ora menek, lah ya ora tiba. Nggih, Pak. Bener, kok tak ewangi kowe. Kowe agar pinter tak ewangi. Nek go sikil nyokot. Iya kula mau. Ih seri. Panjenengan mang betheki getos, Pak. Emoh. Ngene iki lho digoleki sawape lho. Oh kowe dibetheki Pak Nom rung tau ngerti kok kowe kok. Napa? Lho pertanyaan iki gampang mudah tur cetha. Napa? Lho. Lah kowe takono kok malah napa aku. Ki anu mayar-mayaran we. Napa Mas Petro? Rupane kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo ning dudu kebo. Modiar kowe. Ya anakku. Kok sing mayar-mayar mawon to. Mayar to iki jane. Anu gudel. Du kuwi anake. Sapi. Du wis beda jan. Apa reng? Loh, Apa? aja takon aku. Wong sing betheki anom kok. Lah napa niku? Gambar kebo. Kowe ra kecegur kowe. Rupane kaya kebo, sungune kaya sungu kebo, bentuke ireng kaya kebo. Gambar kebo? Apa gambarmu? Lah kok le gampang men sepele wong gambar kebo. Rupane kaya wedhus. Awake kaya wedhus ning dudu wedhus apa? Gambar wedhus. Dudu. Apa? Kowe. Nggih, kula jengaken menika. Nggih. Ki Haji Anom Surata nyuwun lelagon caping gunung dipun jenglengaken. Katur kanca-kanca cendana sedaya saking kula Pak Kateman Ringin Reja Kandhat Kediri. Wah, caket nih ya. Celak nggih. Nggih. Monggo Nduk Mega dipun bawani pangukur caping gunung nggih. Dipun jenggelengaken panyuwunan ingkang ngumbul Mbak Endah Laras. Ya Aja. Kok nek aku mumbul kok lak unine makok. Kene loro kono siji. 010. Monggo Nduk Mega pun aturaken. Kira suarane Bulani. Aja kemedunen, Reng. Ayo, Reng. Mengke riyen, Pak. Napa niku anyang-anyangen napa Pak Gerek? Ngapa Mas? Kok dikira nyang-nyangen. aku golek ngenteni aku. Kayak dacek-ceket iki lho. Wis siap. Iya. Salah Mas. Kayak apa kayak Pragawati gitu loh. Wong ya memang disesuaikan karo kendangane. Oh ngono. Kelegan. Nano. Yen memajang among karo Awas. janan kuning
ngipati aja banter-banter nyampluk gelungang ku. Mumpung isih kuat kok. Blas ra krasa apa-apa. Ora krasa. Ora krasa. Bantere kok ngono iku ora krasa. Piye kaya ngono ki piye? Endahe kulite badak. Kene keder kabeh kok iso kowe ora krasa. Jarene tukang sone. Apa? Tanding kuwi karo kuwi lho. Jempi lawuk. Siwa pada wilawo. Ayo, Nduk. Tadah kala mangsa kapok. Piye, ngono krasa ora nek ngono? Ora masalah piye-piye, pelecehan. Lho kok iso? Loh, aku sebagai wanita, heeh to, tak dang ketung-ketung nyuk ngono kok didadepke aku. Aja nyalahke aku, kowe nyalahke sing ngendang. Kowe ora percaya. Iki aku lak manut kendang ngono. Lah ya ning pas nyuk kan iso madhep rono, ora kudu madhep aku. Iki pelecehan. Ora entuk madhep kowe. Aku oke. Nah, ya toh tinggal minggu ora pas to. Kok sik? Maksude kuwi sing nyuk-nyuke kuwi sing rono, ora mung ngene tok, ngono lho. Sing dikarepke kabeh. Maneman li gawe angel kok. Iya, Nduk. Sing minger dhuwur tok. Krungu suarane Mega ki jan seneng aku. Seneng mat. Besike empuk suarane aku. Calon pesinden dasare pleng slendrone ya ora diaturi kok ora sliring blas. Mboten slendro keyboard. Lah iya, sindur gamelan. Lah nggih nek slendrone keyboard niku hukume niku mlebu neraka nek kula. Nggih, bisake. Ning pleng tenan sahayu elok. Ayo, Nduk. Durung. Wuru ditandang kok. Ganti Bagong ayo, Gong. Siap, Gong. Iya, Gong. Pun diwakili ngoten kok. Iya. Mas Gareng. Nun. Blas saya ora krasa. Ora. Soale kencing manis. Ora ngepek. Ora ngepek lho jare. Ora ngefek wong kowe ya jangan bergerak. Wes sing mbok karepke sing ndi wis? Wes. Mileo antarane yoga-yoga nek iki ra kanggo, iki semenake sing mbok karepke sing ndi? Iki jempi lawuk iki. Sing aku ketru. Ngendi krikiti kowe? Nano. Iya, Nggar. Jempil. Oh. Apik lho iki. Syukur. Apik lho. Sikilmu keselek. Ora aku nyoba panggung kok. Wong kecil kok nyoba panggung. Aku monggo. Parian saking Bu Rusiati, monggo Bu. Nano. Saos tiram. Saos tiram. Cacahe papat. Cacahe papat. Rokok gudang garam. Selera masyarakat. Alhamdulillah. Matur nuwun. Nek gawe seminggu kepungkur niki. Ayo putar sini. Neno. Kok dadak geret meja barang. Pager tembok. Mujur ngidul. Terus Angger tak demok. Tungul.
Apa kuwi, Dan? Boneka niku lho sing cilik didol ten yen jembrengan. Oh, sing ning mobil barang ae. Mobil. Kae ora tungul-tungul kae mentul-mentul. Ora masuk iki. Nek laire ngono ya tengul-tengul nek batine ya Monggo gentos Mbak Setiawati. Nanu. Krusek Kurusep. ning damenan. Ngopo kuwi pengendok apa? Kulino. Niki anu Mas Bagong kali Mas Gareng. Oh iya, ning tamenan terus Riwayat hidup iki. Timbang kemresek timbang kemeresep. luwung gentenan. Oh, iki Teh kon gentenan Ren. Apa ki kok timbang kemresek kok? Opone? Ning jenggleng kuwi lho. Nggih, nek joget rasah rebutan. Oh, kok kemresek kaya tas kresek kowe. Lah rebutan mumet. Oh iya, rebutan umat ah. Monggo Ibu Ajah Sri Warasi. Nanu. Wedang jahe Wedang jahe. Anget. ketolak angin Ditolak angin. wis duwe dhewe kok isih pengen. Napa niku? Yo pengen kok. Mung pengen kuwi. Ya iku wong serakah lho duwe sik pengen. Oh ini yang parian mboten kaya Mega Pak, cilik-cilik niku kebak parian niku. Ganas wi Wah, ganas. parian apalane 10 men enten niku bocah niku. Ayo Nduk, parian Nduk. Pamerno yang kakung lho. Lah napa to? Nah, ya sangarepmu to. Apa iki? Ana beto. Lan apa to? Lah ya. Lana beto. Ayo Nduk. Tuh, kemalang gumujeng. Agar weruh Mas Ri kok guyu to. Ayo nang sekolah diwarai parian apa ayo omongno kene. Mangga Nduk. Dal mancing. Budal mancing. Arep golek iwak. Terus Nek gak jengking. Ora penak. sik. Aku protes iki. Reno. Iki sing ngajari sapa kok bocah iki? Dereng mantun. Oh, urung mari to. Niku no tiang sing nandur pari niku lho. Mbah. Niku kan kalih jengking ngoten. Oh. Lah lek kalih mluwah nggih mboten saged netincepne. Alah. Lek kalih jengking kan lek ngencepke penak. Oh, ini. Apa nang nandur pari kok? Ngene ora ono. Oh iya ketemu aku tuh pas kaget. Iya. Wah niki Bu upama wong mlaku ning pinggir jurang bocah iki. Ruput-ruput bejane iso mak biur ngono tujune iso balik. Didikanku kok. Waduh. apa? Lah didik ya apa? Ayo, sapa? Ayo, nano. Panas udan panas. Waduh, cengkak iki nyenenge. Panas udan. Iya. Udan panas. Aja nah. Ayo karo nandur pari ngono mau. Aling-aling ya. Bawa cengkak ke Jan. Sempro tenan kok. Ayo reng Pajapur reng. Yo. Wah, mangke mboten muli meleh. Muni nek iki muni. Tanggung jawab iki, Pak. Ya, ayo. Waduh. Muni to. Natian Jan kutunggu ya Pak Gareng. piye to? Lek kemaki. Muga-muga ilang kecap. Rambut jaji. Semar kan. Songkor. Aja mari jegleng ale mak ceklik. Padha karo kowe duneke kok jlangkrong to kowe. Mandak awak pawakan kunci. Piye? Pawaan kunci Oke, ceklik. pawaan kunci kuwi. Kaya ngene iki sing diarani binarang kaya kaya ngene iki. Binar. Ora benake bocah cilik iki malah. Nesu. Kowe ayu, aku gelem. Niku jenenge bayi mboten sehat. Iki zaman biyen ora mimi asi lho. Kan dadine ya kaya ngene. Kowe padha karo Aki niku. Ya bener. Amben
Dudaramu aki. Kowe dunekke kelaparan kowe reng asli nek iki. Dunekke kelaparan kowe. Sabar upama Iya, ki sing Mas, ngunekke iki bener. wonge rada gedhe sithik dewasa tak bacok. Nggih ponto jenengan sabar mawon nek Sabar. pangkat kula dongake. Oh malah Pak Panggah barang dikatut-katutke iki. Kuping kowe ngrungokke piye? Panggah kuwi mau Panggah doak-doak apa jembaro dalane ngono meneh. Nggih. Natian Cengkok kene, Nduk, cengkok kene, Nduk. Natian wadon sarta lanang. Prono. Kleru. Wong joget iki kleru ya entuk kok. Entuk. Entuk. nene. Iki apa to, Mas? Mbok aja nang kene ngono lho. Endah ki angger kangen kok bengok-bengok ngono ya. Model Dimatke sing tenanan. Hinu mane banyu Dulu. Jenenge Suarane SMP kok kaya ngono. Lah Lah iya. iya. Lah iya to, elok. Iso tenan. nyanyi. Mbok anakmu kae diwarai kaya ngono kuwi kan iso bakul-bakul emas. Malah Bakul beda. Mas ki piye? Hubungane Mas, paring-paring Mas. Paring-paring Mas. Tupeh ora iso gawe anake tak sio karo anake wong liya. Ya kono nang mbok sileh kono. Iya, Mbak Indah, langgampun, Mbak. Ayo. Kaping gunung. Dek jaman berjalan surat kelingan Oper Nduk Mega, ya. Mbak Indah. Pancen yo no. Monggo Nduk Mega. Sekar bisa yaman gunung desa Ah,
sampun katur swanten kalih Mbak Endasa Genduk Mega. Nggih. PT Gudang Garam TBK Kediri kepareng mahargya mbalawarsanipun ingkang kaping 53 taun kanthi atur sukses kagem PT Gudang Garam TBK Kediri mugi saya ngrembaka. Amin. Amin. Saking kulawarga radio Andika FM Kediri. Weh, nggih. Kepareng tinimbalan nyiaraken langsung pagelaran Ringgit Purwa ingkang panjenengan asta Pak Petruk. Alhamdulillah matur nuwun. Selamat mengudara. Kawula nyuwun lelagon mliginipun iyasanipun Swargi Kinarto Sabda antawisipun petis manis, kudangan, wirawiri. Sembah sewu nuwun saderengipun kawula sak kadang kru radio Andika FM Kediri. Ya. Kinutang-kutang iki bisane gayeng yen kur. Sareng-sareng. Nggih. Monggo. Monggo. Kinutang-kutang. Tak ninong ning ya. Petis manis pupus tebus upama priye watine menika kantun wonten awala kalih
dadeke siji nggih. Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Endah. Saking kula Sukawiyadi bagian teknik produksi kemasan B SKM unit 5. Badhe nyuwun gending bawa langen asmara dawah gending ladrang sikarongron slindure songo. Lho ini malah kelenengan nek niki. Nyuwun pangapunten menika gending lenengan kangge lelagon dolan ora dikepanjangen menika mangke. Nek wonten wekdal mlebet srepek lajeng palaran pangkur. Wah kelenengan saestu niki. Nggih. Katur dumateng setunggal staf direksi PT Gudang Garam TBK Kediri, kalih staf divisi SKM unit 5. Kanthi atur wilujeng ngambal warsa kaping 13 tahun. Mugi-mugi Gudang Garam tetep jaya. Kaping 3 katur grup karawitan Saharjo Raras Majarata Kediri, matur sembah nuwun. Penggemar inggih para kru 8 sekawan wilayah Kelut the best. Sugeng dalu Kianom Yunalagon Gagrak Banyuwangen. Salam kagem kru penggemar wayang sugeng mirsani. Saking Bapak Supri Pucanganom Nduwet Wates Kediri. Matur nuwun. Monggo kari milih gelang alit menapa gelang didol sama iki gending tembang napa ulan andung-andung menapa kucing garong mboten kok kucing garong kae lho gelang alit karane Pak Supali apa kae sambel kemangi sambel kenyami monggo ingkang pundi Mbak Endah terserah gelang alit oh gelang alit oke saya ini ya Pak ya gelang alit Gagrak Banyuwangen monggo menika ingkang wekasan. Ya, gelang alit kajengipun ngoplos rumiyin kajengipun temotor. Oh inggih pengendang Banyuwangen keparenga samapta ing gati. Celuk ya dadi senajan to. Moh ora metu kuwi. Cah ora enek. Oh, nggih to. Oh, monggo pun aturaken Mas pengendang. Wonten sik lagi operan. Wonten pengendang khusus to, Ning. Khusus Banyuwangen. Lah kok jan komplit. Iki meteng ning Banyuwangi, lair ning Solo. Monggo pengendang Banyuwangi khusus lagunipun ya gelang alit wis kelakon semene
kelakon semene lawase isan yariku ketyani semono son impiangi ularika kutyangane ati sekaraya ana pesisire sun welas nono watese wijeng kopi kalau ngangka raina wengi sun mung katon riko yo wis ngendi saiki sewang-sewangan kepengin nanging nono jalane eman menyane yo senenge ati ketemu ring dina puri alen ring deriji aja lali tumekaning pati Matur nuwun sampun katur. sakit-sakitipun. Injih, para kadang pirsawan sa para miyarsa katalapatipun nyuwun pangapunten. Wah iya. Mbak laku nggih Mas Gareng, monggo. Iya, Mas. Nggih. Om